Waduh, malah seru jare. Tang Waduh, mendung rek. Nang emak wis golek panganan. Loh, kate nandi wong iku? Waduh, arek iku rek, bencana iki. Stop! Walah. Sedina kana awakmu ndae penake urip iki. Kate nandi kok numpak sepeda? Mosok kate numpak helikopter. Ya jelas ra mungkin. Kate nandi aku melok. Ojo, sadelku sing mburi gak oleh dilungguhi wong. Lah apa oi? Engko sadelku iki alergi. Ya wis aku tak numpak ning ngarep ae. Ndek ngarep iki gawe sikilku gak sedeng kon lek ndek kene. Waduh, copo to ae sikelamen. Duh, ngawur mulia wis aja dolen ae. Age amelo kate nandi sampean. Oh, kate anu iku lho. Delok wong gendeng ndek embong. Hah? Seru iku melok wis. Waduh, malah seru jare. Aja melo arek cilik iku lek ndelok wong gendeng ketularan gendeng. Mosok Kandhani kok nyoba guyu wae. Dose wis ketularan gendeng, wis mulia. Lah sing gendeng iku aku tak arek iku. Hi, aku teko dhisik. Masalah wis anjok dhisik. Jare nyelok wong gendeng. Ora sida wong-wonge wis waras kok. Lah nandi, Mak? Embok kan mangono wong kok nek kene. Lho, apa ori kok? Salah Malaysia benges kok putih ngono. Raimu iku lara aku. Lara apa? Duh, koyoke aku iki keracunan. Keracunan apa sih? Koyoke aku wingi mari mangan endok. Ndoke apa sing riko pangan iku? Ndoke cecek ah. Ndoke cecek dipangan ora nyelempit ndek untut ta? Heh, Apa sih? kudu ngono maksude endoke ku tak campur susu cek kaya wong luar. Mbian niru wong luar angkasa nek. Mari iki menisan campur semen, cek kaku ususe. Iya, cek kuat ususe. Heh, Apa maneh? Mbok marah-marah darah tinggi lho. mbikan wong loro ge guyonan tugun kono lho wis warungku. Iku ngono masalah gampang. Dungaren ya sepi. Yo paling wong-wong males masak. Good morning. Gude cappuccino. Kan kate nandi kan pengenane sensi ambek aku. Kate mlebu. Ora le utang paling ya tak bayar meneh. Padha ae jenenge kate gawe mie wis aku. Sayur sing warna ijo ono ah. Lah iki apa gak ijo sih, Cak? Kudu ijo iku. Ijone iku ijo-ijo buta ijo. Karena lek buta kegeden toyo larep Pak. Tuku wortele iki piroan iki sak kresek? 50.000. Sing genah, aku tuku ndek sebelah ora sampe 50.000 kok. Iki wortel sing fresh premium dibobot dari hati yang terluar. Terdalam, terluar. Loh, duitku kari rek. Sik tak balik sik ya. Alasan ae. Lho, nandi sih Bu Ani Mang? Mulai jare nyoba duit, ya lho Mbak. Dua aja akeh-akeh. Aja medit-medit, wong medit kuburane sepi. Rame mati on di grand opening kono kon. Aku tak mulai ya nyoba buku. Ada PR maneh aku sing gendeng Sing iki gampang. karepmu. Apa maneh? Iki lho 50.000 bayar wortel. Hah? Akeh men 50.000. Iya, jare sadar 50.000. Iya cak 50.000 duwe dadak kono ae. Enak rupane mine. Iya cak enak mine. Sampe njaluk ae iki lho. Masih yo ngekeki kok temen-temen kon iku. Lho, arep apa ora? Lek gak arep ya wis. Ya wis kene. Mumpung ana sayur, garap sing bagian sayur dhisik. Karepmu wis, penting wetengku arep. Wortel iku vitamin apa sih?
Wortel iku vitamin A, baik untuk mata. Mosoe Kandhani kok ora percaya. mata opo i? Mata kaki. Lek misale wortele dicelukno nang mata kaki, pancet api ah. Lah ora apa-apa arek iki rek. Lah lek sawi iki, Sawi iki kembarane sawu. durung mari maca pertanyaan, lek sawi iki manfaate apa? Sawi ku apik digawe jantung. Jantung apa? Jantung pisang, ya jantunge menungso waduh. Lek dikageti cek gak kaget ah. Cek gak jombol, arek kono ae wis ndang. Wis saiki hewan sing melahirkan iku apa? Ya akeh, sapi, wedhus, kucing. Dilahirno ndek endi? Nek dukun kewan. Sesar apa normal? Loh, kok meneng? Heran aku mbek pikiranmu. Nalarmu ku waduh andek keluar jangkauan. Lah lek hewan sing bertelur, PT, terus, bebek, terus, iwak, terus, kodok, terus. terus erek supri. Supri ku bertelur. Hah? Ora, manuke supri kan bertelur. Supri kan ngingu manuk. Wis iki terakhir wis, hewan sing berkaki 4. Sapi. Bukane sing mburi ku sikil sing arep tangan. Tadi sikile ku loro. Hah? Wis mulih ae wis, sing liyane garapen dhewe, timbang pusing aku. Ruwame ae. Kate nandi? Tuku obat greges, awakku wadem ngelu. Obatnya apa ya? Antrakol jare wong-wong. Iya, ngelu ilang nyawa ya melok ilang. Duit 1 miliar langsung waras. Lah iya pinter arek iki. Semuanya waras ku karena money. Stres, arek kok sugih ngomong kabeh. Iya sih. Lek soge utang kan supri. Bean nih ruang luar angkasa lah Mari ki meni. Turu. Lek mak pas apa mak? Pas aku. Ya wis kene. Antrakol langsung modal. Iki wortel sing premium, fresh di bob. Aku gak kuat lek di bob. Telu. Loh. Apa ori kok? Salah mene shake banget sah. Anu, Shake iya. kudu. Ciao. Iya. Lho, itu mulai kok. Kualik iku.